Halo guys, walange gorengan tumbar bawang. Mantap guys, ini 1 kilo ya guys. 1 kilo mentah digoreng jadinya segini. 1 box ukuran 2000 ml. Full mencep-mencep pinggo sampai naptel ngono kalau tutupnya sampai melengkung. Ini dikirim ke Jayapura hari ini ya guys ya. Terima kasih Mama Prabu. Dikirim nanti sore. Mintanya yang ori. Soalnya jauh nanti paling pedes kan. Takut melempem apa piye ngono guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi ke channelnya mau aku baru kirim paket walang Mama Prabu. Thank you Mama Prabu. Dek iki lho duitnya kok melebat. Iki kirimnya nang Ngawi guys. Aku beli resi. Neng demo sama lebat kan. Aku bawa sabun nih gitu loh. Kita cuci muka, naik kepepet apa-apa. Sabun mimiu. Kira sih aku mau kirim paket yang alamatnya di Jayapura. Oh kira ngerti gak pemirsa? Kira dong. Nek gak sini kene. Oke, nek 97.000. Jadi regane meh padha karo barange. Terus sama titip Mama Prabu titip rezeki buat Mbah Marsam. Ini suruh beliin jajan buat Mbah Marsam. Mbah Marsam siapa? Mbah Marsam ini tonggo kumbri omah. Kita temani Mbak Pia guys. Omahe Ngawi. Jadi besok tak belikan jajan tapi tak campur, enggak jajan tok. Nek jajan tok, untuk akeh banget. Terus Mbah Queen kan yo paling ngemil sithik guys. Enggak terus ngemil terus enggak. Tak belikan pampers Mbah Queen 1 sama jajan sama susu putih. Kayak sembako ngono guys, susu putih ambek rinso ben go nyuci. Ambale Mbah Queen. Gue tak fotoi. Oh enek di iki lho. Total biaya. Ketok ora. Ini lho, Kak. Buat kutai kuwi guys. 97.000. Gue mau pulang geng. Ini Mbak Pia pulangnya sesuk soalnya iki mau kewangan budale rene. Budale rene kewangan dadi ne wis pamit Bu Lili. Bu aku mulai sesuk no. Lah nyauri piye? Astagfirullah. Meh nginep pambek temanku wedok guys. Wedok ya. Loh, bengi iso ngewe vlog gak sih adewe? Bisa. Apa adewe belanja iki kok dikek vlog? Boleh. Tapi biasanya ki nek ning luwes apa ning nggo toko ini nek musik ya coy. Gak apa-apa, iso anu. Gak iso. Maksudnya ning kene gak oleh nggo musik. Iya. Jadi kayak mini vlog. Bye bye. Bonah guys. Bye bye guys. Hai, Mbak Pia udah di rumah ya guys. Ini udah belanja buat Mbah Queen yang amanah dari Mama Prabu. Udah tak beliin belanja sama jajan. Tak campur guys. Tapi aku wis bilang sama Mama Prabu, jadi nggak apa-apa. Terserah Mbak Pia. Cantik. Ini pampers, tak belikan pampers iki isine 6 pieces. Iki hargane 45 ribuan. Iya
Kudune ukuran L wis ya. L paling sedeng ya. Iya. Heeh, iki malah XL. Dek ojo duduk ngene to. Apa itu? Terus Soklin, tak belikan Soklin Mbah Nang nek ngumbai ompole Mbah Queen kok. Iki deterjen. Sama sabune. Sabune wong sepuh tak belikan sabun sing ngene iki gak apa-apa guys. Iki sabun Zen Jiro Lupat isine 4, hargane 15.000. Sokline iki 10.000. Sabune isi 4 15.000. Terus iki Lifebuoy sarenteng, sampo sarenteng ben awet. Terus susu putih iki seneng apa? Senengane Mbah Marsam. Soalnya dia pas Mbak Pia ije buka warung kayak Mbah Marsam nih selalu beli ini, gak pernah telat kilo guys. Susu saset ini kilo gak pernah telat. Dan sing warna putih. Halo. Terus tak beliin telur 1 kilo. Ini nek telurnya belinya gini Mbak Pipi guys. Soalnya nek tak gawa kok Ngawi sampai rumah meletas kabeh. Jajannya tak belikan kue ini sengaja tak belikan yang ini soalnya nek nggo wong sepuh kayak nek gulane guys. Jadi gak manis tenanan lho. Iki wis enak wis. Ya wis manis tapi cuman gak koyo malki sing ditaburi gula. Iki dicemil ngene tok enak, di telung teh yo enak. Terus sama ini apa? Jeruknya tak belikan yang enak dan sekali-sekali Mbah Queen makan jeruknya yang enak. Jeruk iki bukan santang sing kecil ngono kae lho, iki sing gede. Rada gede. Tak pilihno sing enek godhonge Mbah Queen ben semangat. Ben seneng ngono, ngerti seger-seger ngono. Tak pilihno iki jeruknya 1 kilo, hargane 35.000 neng Laskar Buah. 35.000 di Laskar Buah. Nek telore mau piro ya nih Mbak Pipi? Nah iki ketoke promo 17.000 apa 16.000 gitu loh. 17 kayaknya. Sama Papa Cookies. Papa Cookies ini tak belikan yang bolu chiffon. Apa tuh guys, chiffon apa ning arane iki? Mbak Pia senengane yo roti ngene iki. Soale empuk, jadi Mbah Queen Mbah Marsam nek makan iki kok kedas, guys. Kan wis gak punya gigi, jadi kedas makan bolu. Enak. Mbak Pia juga beli yang ini tadi. Wis tak buka. Ndek mau kan ada temennya Kirana. Tak kasih. Mbak Pia nek ning Ngawi sering beli ini. Soalnya enak banget. Dah segini belanja nih, guys. Nanti iki masih nungguin Bu Lili bikin es batu. Habis bikin es batu nanti ke rumah Mbah Queen menyampaikan amanah dari Mama Prabu untuk Mbah Queen. Jadi pengen disotengno Bu Lili ya guys ya. Bye bye. Mengantarkan gini Mbah Queen guys. Kejane ning sor nongko kae. Iyup adem. Kir. Nuwun. Mbah. Napa niku? Iki entuk rezeki kanggo family online, kon numbahne jajan. Kok YouTube ngono? Kok YouTube Bu Prabu ya Kak. Mama Prabu. Mama Prabu. Pokoknya family online. Kok YouTube. Kok YouTube. Pak Prabu sapa iki? Kok YouTube Mbah. Kok HP. Kok HP. Oh, kap. Kok HP, Mak. Ini kan Karo. disukani Arto kalih atus. Kan numbasne jajan. Dan nek ora kate tak tumbasno jajan kabeh engko rantek. Ya rantai. Lah nggih, niki kula tumbasno pampers, Ah, sabun, alah. ndok. Iki pampas. Pampers mbak ukuran pinten to? L. Oh, kegedean berarti. Kono XL digedan XL. iki. L. Anu kono piye XL Mbah. Wah, iki gambarmu.
Iki sedengan iki. Nggih. Nyala, Dik. Sedengan iki Nggih. Gambar wong. Niki lak tumbas jajan kabeh kan. Jajan. Oke. Wah. Dadi salahke ditukar pampers. Bu bilangin rotine wi kondang makan ae. Soale telung dino tok. Alah, Dan kena karo gelawah Mbah nggih. Dereng. Urung rabi. Urung rabi, Mbah. Urung payu. iki Otek kok bojo guys urung payu, urung payu. nggih tapi nggih. Diluk neh. Enteni pake mulih. Beden sithik. Sasi ngarep mulih wae. Niki jajane roti. Mungkin niki tang dimam, nak mboten dimam kok salak jamur ya. Niki tang dimam. Oh ya. Wes iki susu karo ndoke kesane teng plastik. Kok menggane. Lan nyukani 200. Kan mbahno jajan. Lan jajan 200 mlayu gak entek. Alah. Asak lemari kok. Makane kalih pian ditumbahno pampers, Nggih. ditumbahno ndok. Niki rotine niki mungkin dal dimam mungkin salak. Iki paling 2 dino, Telung dino. 3 dino Mbah niki. Nak 3 dino kok jek jamur. Iki roti kok nak nggo mimik teh. Iki kan dienggo mimik teh. Awet iki. Nggih, niki mengke susune bae. Jajan setunggal nggih. Iki sabun, sampo, Ada. sabun adus. Sabun adus Mbah tuh apa biasane? Itu kurang zen. Promo soalnya. Iki. Apa iki? Sebenarnya iki. Kula nak tumbas nyata niki kayak Oh nggih. kula tumbas nyata niki kayak kayak Biasane ukurane L nggih. nek pas. Ini kan. Jeruk. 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 Iki pas. Arep napa nika? Rapi nika kan disoting pian. Lha nika do komen kangen Mbah Marsam ngono. Mbak jenengan anu sing sering-sering ngevlog Mbah Marsam. Gue tombo kangen. Gue kangen, Mbah. Jeruk lo paling bahaya. Jeruk apa roti? Nah, Jeruk apa roti? eh. Semene mbane jadi Mbah. Akeh men guys ngono. 200.000 blonjone untuk akeh. Wah men mak. Angel Mbah. Kok sok Karo buka roti. Empuk roti ini, Mbak. pu. Yang empuk. Nanti mam. Nah, Nana pengen nih. Iya, Mbak. Yang prinsip nih jajane. Iki Mbok. Mbok. Niki kanggo 3 dino iso, Mbak. Iso sampai 3 dino iki apa itu sampai 3 dino tok. Engko jeruke yang ndan dintekno. Bang, Nggih, nanti mam. kok jam ngombe jamu Ya ngombe jamu. bareng Jam pira ngombene? Sing siang. awan enjing bengi. Sing Kage bengi. Sewulan neh, selapan neh. Iki kalene iki. Awan. Ndak mantuk. enjing. Niku kan Iki kayak sarap babi sih, Mbah, kelas Mbah. Ngombene sak pira iki sarap entek? mantu iki. Madu. Lah kok ben telas? Ya, pirang dino ya. Wong niku Seminggu paling, Mak. rong tutup. Seminggu walah, rong tutup. sampean. Nak madu biasanya malah gak olah kali. Lah nek aturane kok kono. Paling madune campuran obat esan. Nah, rong tutup Campur lah. apel, campur Lah iya. ramuan-ramuan apa ngono. Kali tutup. Doyan guys, Mbah Kuin guys. Iki katuke iki. Wakeh obatnya. Apa? Obatnya ada yang siang, Ini kita ada yang pagi. Walah, ombene Pagi pil-pil. 2 kapsul, ramuan-ramuan. Oh, lah. Mina waras kok.
Bintang waras yo diombe ae bintang waras kok ya. Cukup Sing semangat. Jangan sudane yo. Jarang apa sedane. Nggih alon-alon Mbak Tarah nggih. Terapi siang. Tapi nagane gak ditulis pira-pira ngono ngombene. Pel pilih ya. Siji, Bang. Aku dhewe ya. Nggih. Apa kapsul kok. Iki sak pakete pinten obate, Mbah? Sak pakete obate pinten? Niku baru tumbas. Nggih, tapi yang selanjutnya jeng ben nek Ya. kontrol kan tumbas dhewe obate. Nggih. Sing gratis terapine. 2,5 juta. Nggih. 2,5 juta guys sekali masuk kemarin daftare. Wis Sing terapine- sekali tok Heeh. bayar. Terapinya selanjutnya gratis, tapi Obatnya nebus herbal sendiri. nebus sendiri. Jadi setiap 2 minggu sekali ya beli lagi obat herbal. Mama Prabu niki Kok aku ki guyu terus ya Mbak Bin. amanahe pun disampaikne teng Mbah Kwin. Matur suwun. Iki ra kuanan seminggu lah wis setule. Empon seminggu. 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 Seminggu kas ora. Jadi terapinya itu 2 minggu sekali. 2 minggu sekali ke Madiun. Oh, orang minggu iki. Kendaraannya 500. Mungkin paling berarti sekitar 500. Sekali terapi kan 1 juta. Mungkin loh ya. Mungkin. Naik terapi ini wis sampai dijete kuwi sampai sak marine, tapi nebus Obat sama kendaraan. Sama kendaraan. Nah, apa tapi Mbah Kwin ini? mabuk dan mabuk. Masa? Pesanannya mabuk, kemarin mabuk ki Mbah. Ya, tenggriya ngono sarapan. Nggih, nanti kok bontote mboten didulangno. Biasane yo numpak ora tau mabuk biyen ora tau mabuk. Kan pon Paling Mbah, lagi gak mboten penak numpak wae. Mobil dadine mabuk. Wes suwe tekan-tekan kan numpak mobil. Numpak kendaraan terus Sragen bolak-balik iki mboten mabuk Nggih, Sragen. Ndek Cek. Nomoke Nom. ngirim duit 200 kon numbasno jajan Mbah Dok. Omahe Papua ngono roh ora Omahe jajan. Papua kono lho. Wong Papua. Numpak nganu, numpak jet ngono. Bukan jenengan. Boten Titip. titip dikirimi duit. Kan numbasno jajan jenengan. No. Bingung Mbak Kun kok iso. Wong Papua adoh kono lho. Dikirim. Ya, nggih. Udah habis. Nggih. Deben kene kan delok vloge Mas Ari. Saiki ndelok vloge Pia. Terus kangen Mbah Kwin. Bapak tina itu toh. Nah, omah. Suwi gak rene. Sirahe loro. Rene aku ngono. Sirahe loro ae Mbah Waryange. Niki mau tebang. Ngopeni wong tebang. Jadi batok sambatan redek, lemes. Dedek. Redek jere. Yo kakean iki. Tunggu Nggih. sedulu redek, Kakean iki. lemes. Nggih. Deh Nana, Kakean iki. Mbah nah. Nggih paling bahan niku masa orang Bayat. tutup Nggih mungkin. yo ora dedek kok. Lah ya, deber ada niki turunan redek. Apa Tunggu sediluk redek, lemes. Bapak ini nama Dewi yo. Kalih Robi, Iki ngombene kalih. dikancani Oh. Robi. iki setunggal iku? Niki ngombene loro nak isu, tulisannya loro nak isu. Nggih, anu nek njing. Nggih. Terus nak awan niki sing awan. Nggih. Awan Niki setunggal. njing kok niki. Niki awan mbah tulisane. Awan. Nggih, niki tulisannya Bendang sehat. Wah, kleru. Bendang sehat kok Nggih, mlaku-mlaku. tak yo lan dedek mergo kleru wi, Mbah. Kleru. Engko tunggoni nek aku dadi manten. Setunggal, nak daru. Nggih. Heeh. Nak daru setunggal. Terus niki nak awan setunggal Iya tok. kleru lagi. Walah, ngombe obat kleru kabeh, guys. Nak isu kalih. Niki ya. Niki njing. Nggih niki isu kalih. Alah,
Kleru berarti. Walah. Faedah sing dudono lho iki. Niki enten tulisane, niki kalih niki Mbah. Niki kalih niki ngombene nak awan. Awan iki esuk. Terus niki inji ngombene kalih. Wah, kleru lho. Terus madune iki tulisane nanti sejalan. Hilang tulisane. Ya. Malam. Iya malam tapi pirang botol pirang nganu niki ilang iki tulisane pisan. Kita mbek kakean sing kilo kan. Heeh. Wah, iki nek esuk. Kleru iki. Ya sing esuk kayak kene, Mbah. Sing isuk dhewekno, Mak. Sing encen teng mriki. Niki nak isuk kalih.